Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa antahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqal azim. Amma ba'du. Sagunging para pinsepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten, minggahing para alim, para ulama, para kiai, tokoh agami ingkang tansah kalau taati sedaya nasihat agami ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Ta'ala, sagunging para pangembating praja nayakaning negari ingkang dados pandam ing kawula tasih ingkang tansah nggih menika sinudarsana, dumateng para tamu undangan kakung sumana putri ingkang tansah bagya mulya, boten kata lumpen bapak besan Ali Maksum sak rombongan ingkang tansah kula hormati, para kadang muda tumaruna ingkang tansah kula tersani, langkung-langkung dumateng sohibul hajah bapak Darsono sekalian ibu ingkang tansah kula hormati. Sadinipun kula matur kathah, kula nyuwun agung pangesami ambok bilih kula sampun kumawontun cumantaka ngadeg wonten ngarsa jeneng ndega sami, mboten ateges kawula ngirangi trapsila ananging awrat mudi dawuh saking Raka Mas Darsono sekali ibu kinen meratitisaken nggih menika Titi Laksono Slimen nggih menika ngunduh manten menika kula wau. Sadinipun Titi Laksono kapurwakan, sumangga kita tansah ngucapaken raos syukur kita dhateng ngarsa dalam Allah Ta'ala ingkang tansah paring rahmat taufik hidayah serta hinayah dumateng kula lan panjenengan sami. Sangga wonten enjang siang punika kita saged ngrawuhi undangipun Raka Mas Darsono sekali ibu kanthi keadaan sehat wan afiah wonten-wonten alangan satunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Boten kesupen selawat lan salam mugi tansah kaparingaken dhateng junjungan umat Nabi Agung Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun gemenka mbeta umat saking zaman jahiliyah, zaman kegelapan tumuju zaman terang benderang yakni mbeta agama Islam, lan ingkang tansah kula lan panjenengan tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah amin Allahumma amin. Ing mriki kula badhe maosaken Titi Laksono Cirimen ing enjang siang punika. Titi Laksono ingkang angka sepindah pambuka, Titi Laksono ingkang angka kalih pasrah saking bapak besan bapak Ali Maksum ingkang badhe kasarinan bapak Lurah Dwiyono. Titi Laksono selajengipun nggih nangka atur panampi saking keluarga bapak Darsono ingkang badhe kasarinan bapak Suwardi Marta. Titi Laksono ingkang angka sekawan nggih menika Pambegyo Harjo Wilujeng ingkang badhe kasarinan bapak Bayan Saiful Baikuni. Titi Laksono ingkang angka gangsal nggih menika Udik-Udik utawi nyebar arto kangge nggih menika putra-putranipun lan dhateng sedaya masyarakat. Titi Laksono ingkang selajengipun inggih menika panutup para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah kula hormati, ngenget wekdal sampun sawetawis siang monggo Titi Laksono Cirimen walimatul urus menika kala wau kita bikak kanthi wawasan basmalah seserangan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi sugeng rawuh, Mbah.
Mbah Camat. Monggo titik laksana ing siang menika ingkang inggih menika sepindah pembikaan, monggo kita bikak kanthi wasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi wasan basmalah menika kula wau titik laksana walimatul urus menika kula wau wit purwa madya ngantos wusananipun tansah manggih winujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Nanti titik laksana salajengipun nggih menika atur pasrah saking bawa besan ingkang badhe kasarinan Bapak Lurah Dwiyono wekdal saha sasana kawula sumangaken. Lan ugi nggih menika ingkang tinanggenah panampi pasrah dumateng Bapak Suwardi Marta wekdal kawula sumangaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Duun kaulon duun wonten ngarsanipun poro pepundian sepuh, poro bini sepuh, sesepuh, haji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur ingkang tansah pinundi soho kina bekten. Wonten ngarsanipun poro alim, poro ulama, poro kiai haji hajah ingkang rintun dalu tansah sinandi kitab suci wahyu ilahi ingkang kinaryo dados panuntun kiblating panembah ingkang satu huluring putih. Wonten ngarsanipun para pangemban pangembating projo satirani nagari ingkang kinaryo dados pangdam pantuling para kawula dasih ingkang sinubo ing pakormatan. Wonten ngarsanipun sagunging para rawuh tamu kakung sumana putri ingkang tansah bagil mulya rinanggung panjenenganipun Bapa Darsono Tirtagutra kula agung ingkang tansah kalo hormati datan kantun saking budaya adiluhung campur sari Irlandu ingkang dipun kasepuhi panjenipun Bapa Mono dalasan ingkang keparengkem pratisaken panjenipun Bapa Kojak ingkang tansah kula hormati ugi para kadang perdo tumaruna ingkang sanget tansah kula banggaan saha kula tresnani. Saderengipun ngaturaken agenge sewu mugi diagunging pangaksami kanthi andhap asoring manah kawula keparenga kawula ingkang piniji sulih lair saking panjenenganipun Bapa Alidasan Ibu Suwarni ngempil kamar di kananipun katemben wawan pangandikan ingkang saperlu ngaturaken atur pangandika pasrah wonten asanipun panjenenganipun Bapa Darsono Tirtagutra kula agung. Ananging saderengipun kawula matur semoga nuwun tansah kula dherekaken ngaturaken puja asta puji astuti wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Agung bilih katiti wonten ing wedal enjang siang punika panjenengan tasih kaparingan kalujengan kasrasmiwah katentreman. So ingkang salajengipun selawat sarta salam mugi tansah katetepaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kantu syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Sagunging para rawuh tamu kakung sumono priti malikipun wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Darsono Tirtagutra Gutra kula wangsa ingkang minangka duta panjenenganipun Bapa Suwardi Marta mobilihi kadosipun sedya wonten ing pesanan wonten ing enjang siang punika kula minangka sulis tahir saking panjenenganipun Bapa Ali mangsun dalasan keluarga ingkang sepisan menika ngaturaken salam taklim menapa dening salam kalbi jenengan mugi katur
panjenenganipun Bapa Darsono Dalasan Kutrah Keluarga. Lajeng ingkang salajengipun wonten ing madyaning pesawanan ing ngriki kula supados hamasrahaken menika Sang Pinarga kalih sarimbit mobil ingkang dados goblong gumeripun perembakan ing dinten Jumat panjenenganipun Bapa Darsono ingkang sampun ngaturaken nglumarepaken menika Sekar Kudu saksele. Alhamdulillah kanthi donga pamuji sagunging para rawuh tamu kakung Sumono Putri ing dinten enjang siang punika dinten Senin sampun ngentikane dawuhipun panjenenganipun Bapa Ali Dasar Keluarga lumantar kawula. Alhamdulillah sampun dumados Sekar Mudya sakembaran wonten ing wedal enjang punika saking panjenenganipun Bapa Ali Maksum lumantar kawula keparenga masrahaken Sang Pinarga kalih wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Darsono Dalasan Sekeluarga. Kanthi pangajap mugiyo Sang Pinarga kekalih ugi ing dinten Jumat sampun katindakaken ijab menapa dening kabul sampun sah alus satataning agami menapa dening nagari. Kanthi pangajap mugiyo anggenipun mangke jebur wonten ing lelumpahan agung saestu tansah dados keluarga ingkang sakinah mawadah saha warohmah enggal kapatutan menapa dening putra pangregenging Bali Wisma. Saha atur ingkang salajengipun saestu saking panjenenganipun Bapa Ali Maksum Dalasan Keluarga anggenipun pesuan wonten dalipun panjenengi Bapa Darsono boten dipun kanteni punapa-punapa nanging menika wonten sekedhik menika jajan menapa dening wau enjang niku pikantuk saking salebetipun wana wonten ing Karangasem sedaya kalawuh hanaming kagem jangkepi kagem ngraketaken kekadangan mlebeting pasdherekan antawisipun panjenenganipun Bapa Ali Maksum Dalasan panjenipun Bapa Darsono linangkung anggenipun sami-sami njodhoaken putra menapa dening putrinipun. Saha atur ingkang salajengipun saestu kanthi pisuwun wonten enjang punika panjenipun Bapa Ali Dasan Keluarga ginarubyuk sementen kathahipun tertentu dadosaken bot repot panjenenganipun Bapa Darsono Dalasan Keluarga pramila saking menika panjenenganipun Bapa Ali Dasan Keluarga tansah nyuwun kuning pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Saha ingkang atur ingkang pungkasan mbilih pahargyan sampun tukau kepareng rampung saking panjenenganipun Bapa Ali Maksum Dalasan Keluarga saha sapandherek tansah lumengser nyuwun pamit ugi tansah nyuwun donga saha pangestu mugi sapungkuripun wangsul saking pargyan menika tansah dumugi dalem suwang-suwang tansah tinibena kalis rubeda punapa punapa. Sagunging para rawuh tamu kakung Sumawana Putri mbilih kawula atas nami saking pemerintah desa Karangasem nyaosi kuninga dhateng sedaya warga ing Karangasem senajan wonten ing wedal menika pisuran wonten ing Jogja dados nggih jug-jug saja niki nggih termasuk tasih wengkon nika wonten ing Karangasem nggih mugi pedal sak menika nembe saestu nedeng-nedengipun corona menika linangkung wonten ing Karangasem saestu menika zona merah wonten ing Kabupaten Sragen ugi pramila saking menika mugi sagunging para rawuh tamu kakung Sumono Putri mbok pilih samangke saomongso-mongso melajar wonten ing Jawi keparenga saged menika nindakaken protokol kesehatan. Mbok pilih wonten salah setunggalipun ugi wonten ing Tenopak dados caos kuninga dhateng sedaya warga masyarakat ugi ampun panik sareng-sareng monggo dipun jagi kesehatanipun. Menika himbuan saking kula atas sampe saking pemerintah desa Karangasem. Mbok pilih makaten atur saking kawula saestu. Menapa dening lenggana kathah atur kawula
ingkang wonten suproro minggahipun dhateng pangalih panjenengan. Menapa dening sing lar saking pangraketing Parma Sastra. Pramila saking menika kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Sepanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para rawuh kakung semawan putri ingkang tansah kula hormati. Mangkatan kalau wau titi laksono atur pasrah saking pepesan gimana Bapak Lurah Biyono sampun paripurno ngajek titi laksono selajengipun gimana atur panampi saking Bapak Darsono engkang badhe kasarinan Bapak Suwardi Marta wekdal soho sasono kawula semangga agen nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umur dunia watin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alali wa sahbihi ajma'in. Allahu ta'ala fil Qur'anil adhim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warhamah inna fi dhalika layatin liqaumin yatafakarun. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun para pinisepuh, sesepuh, adisepuh, para pepundhen ingkang tansah kinabekten, sanggyaning para alim, ulama, rama kiai, haja-haji, santriwan santriwati ingkang tansah cinaket kitaping Gusti wahyuning Ilahi, fa insyaallah fatwa-fatwanipun tansah kawula pundi. Ingkang kinormatan, nodinggi pangemban pangembating praja satriya nagari linangkung, songsong agung ing tlatah Karangasem, Desa Karangasem, panjenenganipun Bapak Lurah Duyono sak perangkatipun ingkang kinormatan, Bapak Ibu sangganing para tamu ingkang tuh bagya mulya, tan kantun kadang-kadang kaneman ingkang sanget kawula tresnani. Linangkung wabil khusus dumateng pepundhen kula, Bapak Camat Sepuh Bapak Joko ingkang kula nate nderek wonten tanon rumiyin dados putranipun. Sugeng rawuh Pak, nyuwun pangapunten, nyuwun dipalilah, kula matur wonten ngarsa panjenengan. Sadheringipun murwakane atur monggo mboten telas-telasipun kita tansah unjuk syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kadibangaten mugi-mugi barokah rahmat hidayah inayah tansah kajiwa kasarira kula panjenengan sadaya saehingga kita sedaya tansah manggih karahayon kalujengan katentreman kabagas warasan. Lir ing sambi kala mboten wonten alangan setunggal menapa wiwit dinten menika ngantos sak lajeng-lajengipun. Salam selawat mboten supen kita unjukaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang yektos kita sedaya ngantos rusofat saking ngarsanipun Rasulullah mangke ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sanggenipun para rawuh utaminipun Bapak Lurah Duyono ingkang minangka duta sinaraya talanging basa saking panjenenganipun Bapak Ali Maksum sak keluarga nggih wijang gamblang tatas titis terang trawaca ingkang tetes pangandika panjenenganipun Bapak Lurah Duyono. Monggo sepindah ngaturaken salam taklim donga kawilujengan katur konjuk dumateng ngarsanipun Bapak Darsono sekalian ibu dalah keluarga kawula tampi kanthi wasilah atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kabagyan katentreman karahayon ugi tansah kajiwa kasarira Bapak Ali Maksum sak keluarga minggahipun para-para rombongan ingkang enjing menika saged rawuh wonten griyanipun Bapak Tarsono. Sangipun kaping kalih leres ingkang dipun ngintiaken Bapak Lurah Duyono duk nalika dinten Jumat kala wingi panjenenganipun Bapak Darsono sak keluarga non inggih keparenghang larapaken Sekar Cepaka Mulya sak sele ingkang arupi utawi wujud kang putra Bagus Usep Adi Purwanto putra Jalu Tanoyo Bapak Darsono Ibu Tukim supados saged ajab kabulaken kalian Dyah Ayu Roro Aisyah Arini Mayang putri siwi saking panjenenganipun Bapak Ali Maksum Ibu Suwarni. Alhamdulillah awit saking berkah pangestu ingkang sedaya sami rawuh dalah barokah Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos tumapek ing titilaksana ijab kabul jumbuh kalihatan satatanan nagari dalah agami saha kawisuda jumbuh adat lupiyo ingkang lumampah wonten ing Dukuh Karangasem Purwo Madya Wasana saged lumampah wilujeng lereng sambe kala mboten wonten alangan setunggal menapa
Kanthi menika atas nami Bapak Darsono sak keluarga ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Alhamdulillah enjing menika anak Mas Pinanten kekalih kalarapaken wonten griyanipun Bapak Darsono kanthi menika atas nami Bapak Darsono sekalian ibu telah keluarga kawula tampi kanthi tangan kekalih. Budi dawuh saking jalan pun Bapak Lurah Dwiyono. Fa insyaallah Pak mangke menawi anak Mas Pinanten kekalih wonten kilen mriki pamula wentah tumuju margi kaetamen dados ayanipun Bapak Darsono sekalian ibu dalah keluarga. Kosok wangsulipun mbok bilih mangke anak Mas Pinanten kekalih wonten etan mriku ngendikanipun Pak Lurah no Jogja ngeten jujuk saja ngeten. Monggo pamula wentah tumuju ing margi kaetamen sumutus dados ayanipun Bapak Ali Maksum, Ibu Suwarni dalah keluarga. Sedaya kala wamrih anggenipun badhe ngebyuring bebrayan agung anak Mas Pinanten kalih tansah atut runtut rintingan jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang sinedya menapa ingkang dados sedaya purunipun anak Mas Pinanten kalih rinten kalawan dalu mugi dipun ijabahi kanthi gampil dening Allah Subhanahu wa taala. Jangkepun kaping 3 Bapak Lurah Dwiyono minangka talangan basa ngendika kalau wau sawetawis ngasto menopo kula iki ningali kathah ingkang dipun lebetaken menapa angsal-angsal ngaten atas nami Bapak Darsono sakalian garwa telah keluarga ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami kajawi kangge saged ngraketaken anggenipun sami besanan saestu menapa peparing saking Bapak Ali Maksum sak keluarga saged ngenteng-ngentengi menapa ingkang dados jejibanipun Bapak Darsono sak keluarga ngentas pitulus netepi jibanipun asepuh miwa putra margiyo siwing siang menika sageta lumat lancar kanthi sak sae-saenipun. Menggah ingkang pungkasan kalau wau Bapak Lurah Dwiyono ngendikaken paripurnaning pawiyan Sleman ing siang menika mangke kepareng lumengser mundut pamit lumengser saking griya menika kundur kanthi menika saking keluarga Bapak Darsono dalah gotrah wonten ing Gurumbung kilen mriki namung saged nderekaken sugeng tindak sugeng kondur rahayu ingkang pinanggih ngantos dumugi dalem sowang-sowang wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Saderengipun kula tutup Pak Lurah nyuwun agunging pangapunten tebih saking kirang ngaosi rawuh panjenengan kula saking sesepuhing pawiyahan Pak Haji Giarno sesuk badhian wae Pak dados kula nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula nampi rawuhipun Pak Lurah kebekta kawontenan namung makaten mugi-mugi mboten ngirangi hikmah saking pepanggihan ing siang menika. Lajeng ngiyataken ingkang dados rawuhipun Bapak Lurah Dwiyono saestu protokol kesehatan monggo kita tindakaken kanthi penuh kesadaran supados kula panjenengan saya tansah keparingan sehat walafiat dening Allah Subhanahu wa taala wiwit dinten menika ngantos ing sak lajeng-lajengipun. Amin ya rabbal alamin. Lenggono kiranging pawiyatan ndek ing pawiyatan kiranging pangertosan mbok bilanggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya utaminipun wonten ngarsanipun Bapak Lurah Dwiyono saestu kula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Ing wasana billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para rawuh kakung sumawon putri ingkang tansah kula hormati, mangkatan kula wau titilaksana atur panampi saking Bapak Suwardi Marta sampun paripurna ngancik titilaksana selajengipun inggih menika ambok pilih inggih menika rombongan saking Bapak Pisan badhe nggih menika foto monggo kawula semanggakaken sak cekapipun suwun.
Dak pinetos saged kawangsulan mali selebi ngenduni tata-tata mirunggan berkah pangasten putu saking keluarga pisan sutra kasemajagan. Papakno dang gelarno kloso sami
sambalan cata kami isen tang ake kolak no salin ana wajib lako di total pite enggal apa makno nang gelarno kloso ambalan jata gawe isin tangake kulakno salin Sagunging para rawuh tamu undangan ingkang tansah kula hormati. Titilaksana salajengipun inggih menika atur pambagya harja wilujeng dumateng Bapak Bayan Saiful Baikuni wekdal saha sasana kawula sembahaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu pinabekten. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah kula tenggo fatwa saha nasihat-nasihatipun ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun para pangemban, pangembating praja satriyaning nagari ingkang dados pandam-pandoming para kala dasih ingkang satuhu kinabekten. Wonten ngarsanipun bapak kula, bapak camat sepuh ingkang satuhu kula hormati. Wabil khusus dumateng sedaya keluarga ageng Bapak Ali Maksum dalasan rombongan mugi kerawan panjenengan sami saestu dadosaken berkahipun saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah kula hormati.
Boten katalumpen sedaya para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kaula hormati. Kepareng matur namung saderengipun kaula ngajengaken matur sumangga. Langkung rumiyin tansah kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi rahmat hidayah inayahipun katitik wonten wekdal punika kita sedaya tasih pinaringan kesehatan keselamatan sehingga saged nuhoni menapa ingkang dados undanganipun Bapak Darsono dalasan keluarga. Sak perlu paring doa pangestu dumateng pinanganten kekalih. Menggah kelajenganipun sholawat mewah salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam engkang tansah kita sedaya tenggo syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Kepareng matur bilih kawula pinangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Darsono dalasan keluarga ngaturaken sugeng rawuh kepareng lelenggahan kanthi merdu merdikaning penggalih. Ambok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sami ugi anggenipun paring papan palenggahan menika kirang nuju prana. Awit kawantenan kados mekaten pramila kula atas nami keluarga ageng Bapak Darsono tansah mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangapunten. Menggah kelajenganipun Bapak Darsono dalasan keluarga nyuwun tambahing doa restu pangestu doa restu dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Ambok bilih anggenipun Bayangkari putranipun ingkang sesilih Usep Adi Purwanto ingkang sampun kajatuh krami kalian Roro Ayu Aisyah Arini Mayang putrinipun Bapak Ali Maksum dalasan Ibu Suwarni. Ijab kabul sampun kalampahan boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mugi kanthi tambahipun doa restu saking panjenengan sami ingkang sami rawuh risang penanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wadunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Menggah kelajenganipun Bapak Darsono dalasan keluarga matur nuwun sanget dumateng tangga tepalih sanak kadang kanca pamitran ingkang sampun purun paring pambantu ingkang arupi menapa kemawon sehingga saged ngandhang-ngandhangi menapa ingkang dados bot repotipun Bapak Darsono dalasan keluarga. Mugia sedaya kesaenan saking panjenengan Gusti Allah ingkang Maha Ageng ingkang paring piwales. Hananging Bapak Darsono namung saged ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Menggah kelajenganipun kula atas nami kanca among rawuh dalasan kanca pelados. Ambok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sami ugi anggenipun nglumampahaken pasugatan menika kirang nuju prana. Kathah kekiranganipun kula nyuwun gunging samudra pangapunten. Mbok bilih wonten ngarsa panjenengan sampun sumadyo. Unjukan menapa lalapan menika sedayanipun kasuwun hangambali malih. Ambok bilih anggenipun Bapak Darsono dalasan keluarga paring pasugata menika kirang mirasa. Kula atas nami keluarga nyuwun gunging samudra pangapunten. Pepet pepuntoning atur kawula kathah cecer cewet tutur basa kula pramila kula pribadi nyuwun gunging samudra pangapunten. Ing akhiripun billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sagunging para rawuh kagung sumawana putri ingkang tansah kula hormati. Mekaten kala wau titi laksana atur pambagya harja wilujeng ingkang kasarian nggih menika Bapak Bayan Saiful Baikuni sampun paripurno ngancik titilaksana selajengipun nggih menika udik-udik utawi nyebar yatra lan nggih menika badhe nggih menika maringi
dateng putra-putra dumateng Bapak Suwardi Marta wekdal kawula semanggaken nuwun. Tumapa ing podo kadya labuh Ibu Pertiwi. Thank you.
Sagunging para rawuh tamu undangan ingkang tansah kula hormati. Titilaksana uthik-uthik sampun paripurna. Ngancik titilaksana salajengipun inggih menika panutup. Ananging dumateng bapak pisan lan tamu undangan sadayanipun. Saderengipun inggih menika Bapak Darsono sekali ibu sekalian pengantin majeng wonten ing sak ngandhaping kori titilaksana menika kula dereng paripurna. Ananging monggo titilaksana menika kita tutup kanthi waosan hamdalah sarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ing mriki kula selaku nggih menika penata acara ambok pilih anggen kula meratisaken titilaksana kirang merani datang panggalih panjenengan sami. Kula nyuwun agung yang pangapunten. Lan mugi-mugi anak mas temanten anggenipun badhe gebyur wonten ing bebrayan. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah, putra putri ingkang soleh solehah, rezeki ingkang barokah masalahah fid dini wa dunia akhirat akhirah amin Allahumma amin. Monggo kita tutupkan diwasan hamdalah sarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Astine sekolo. Berkat seto purpo perwakaning kondo karo citra sokarso ndirmula miyang jat mikolir kumaring prasido muhung luring budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menengae yo. Kujuk sepating panjenengan para sepuh berkah kagung sedulur kramatan. Kemen dawuh singun Bapak Darsono. Ibu Tukiyem miki saking Grumpung Kulon karang asam tanah sekin. Agnikun boyong teman-teman yang unduh teman-teman saya bagus Usep Usep Adi Purwanto Ikang Sambun Hajati Kromo Ratnayu Aisyah Arini Mayang Putra Baikpun Bapak Ali Ibu Suparni Kepici Saking Dukuh Karangasam Tanus Regen Nimbalik Los Seketeng Campur Sari Ningkes Irlando Iling Rana Lindungo Kepici Saking Mentak Karangasam Tanus Regen Pangarsan Orokomas Mono Kali-kali pun ikau Kinanten Triwidawati Perkenankan saya untuk memperkenalkan satu-satu dan tolong yang saya sebut namanya untuk maju ke depan. Untuk yang pertama dari Juli dari Kutang Rampal. Untuk umur 22 tahun, anak 3 karena beliau 14 tahun sudah hamil. Namanya siaan satu mobil Grand Livina senilai 96 juta rupiah. Tabungan di Mandiri karena adanya COVID-19 tinggal 1,5 juta rupiah. Untuk nomor 2 dari dari Kota Bendak Karangasem Talon Sragen status menikah namun suaminya sedikit keterbelakangan mental. Nominasi kekayaan seperangkat campur sari merek Irlando. Satu unit mobil Xenia. Dan juga tabungan di BRI Rp8.500.000. Untuk yang terakhir Desti Medeni iki. Status terkatung-katung, nominasi kekayaan satu mobil ras nilai 230 juta rupiah. Tabungan di BCA 12 juta rupiah. Dan saya sendiri Kojangeng dari Kutang Giri Margo Miri Sragen, umur 42 tahun. Anak 2, nominasi kekayaan hanya 2 unit sepeda motor dan tabungan di BRI pada semula 19,8 miliar rupiah. Katur sampun pukul setang Irlando Indonesia. Thank you.
satu lagu pembukaan dari Erlando dan juga dari segenap kru Erlando Bumbung Berumbung Indah Multimedia dan Audio Sound System mengucapkan selamat menuju baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, keluarga yang saling mencintai dalam suka maupun duka, dalam untung dan malang, kelak menjadi keluarga yang bahagia lahir dan batin. Allahumma amin. Marak sowan yo dek dari yo kene mbut gawe. Semangat. Sing siang ya, Dik Dari. Alhamdulillah iso nyambut gawe meneh. Mbah ra ketang sok mbuh ra ngerti, penting pasrah. Bapake kono kae jan tertib tenan lho, Nduk. Lah ngapa, Mas? Nganggo masker tertib nganti dar segoe lali urung diuculi. Mula ya ora mlebu-mlebu. Batine bingung lho, ora mlebu-mlebu lagi kok ya ora mlebu. Ya ulok salam sik. Nggih, saterepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang tamu kinurmatan sedaya. Ya. Wis piye, Mas? Biasane Mas Ali nggih. Heeh, piye, Mas? Anakmu ayu men, Mas. Bajindul ora omong-omong wingi-wingi. Pokoke Mas Ali wah hebat pokoknya. Sakinah mawaddah warahmah, Mas. Lah, pinter golek bojo sing wedok ya pinter, sing kakung gandeng, sing putri cantik. Pak ayo mongko ngene lho iki. Ya iki diatur kelipur. Iki wis diatur kesik wirama langgame. Nyuwun pelok nenem Mas mono. Aku iki ndek bengi ngimpi. Ngimpi apa? Nembus togel. Nah, iki mulo tak aturke mimpi dipalaran kesisane ya. Oh iya. Mumpung nanjake Mas Penggi. Aku gak masmu. Aku adimu. Oh loro kok kayak Tom and Jerry. Opo? Ngamboro ing ngawang-awang hangat langut pepasan tanpa kasan sate mati nawa ngimpi Mas manten kalau wingi nggih ulala wis jagong bareng. Sudah berbuat berbuat tepung karo tangga teparo nyatane iki wis jagong ngono lho maksud opo kok omah-omah kuwi kok sing mbok pikir ngene lha kowe ya padune wae mau ngono ta ya ora aku ya ora ngono wong mesti harus punya aturan masing-masing lah Rambak Yuli senenge lan jamah kok ya pengen ngene weh ya aturke kok obat entek ya cah kok ayune ngene bojo lurah ya patut iki
bojo lurah patut, bandar dadi ya patut. Sarwa patut naik kae. Apa? Mini maling pokoke. Nang kok digepok kapok lho, Jak. Apa? Kuwi ta? Heeh. Kae lok kuwi cah kuwi awet kok. Lha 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 kowe dicedhaki kuwi ya mleret tek kok lele. Oh, ganas kok. Kono kuwi hiper. Padha kowe. Ora maksud emosine ora kok apa-apane. Pikiranmu lho. Ya ben akar nyanyi sik ya. Nyanyi. Seripat seripit lebihane merangkat simpen kandas luas piragane alam lami. Tenan dadi keluarga sing ayem tentrem lahir lan batine. Nggih, Mas Ojo. Lahir kecukupan butuh nang alam donya, batin kecukupan rasa tresnane tidak mengenal namanya ingkar janji. Ingkar janji namanya ya, pernikahan adalah suatu yang sakral, walaupun pemerintah memperbolehkan adanya poligami, yen iso ora sah. Kejaba yen wis iso tanggung jawab lahir batin. Tanggung jawab lahir batin iki sing angel. Nek lahir mungkin iso wong sugih iso ngrabeni wong pirang-pirang, nek batin aku yakin ora iso. Tetep bojone liyane ya meri. Mosok aku nduwe bojo telu ngene to. Kowe tuwa, iki tuwa ndelalah aku pas karo bojoku sing iki terus kowe ya mesti. Lah iya aku ya emak to, Mas. Lah aku dikapake. Iya to, upamane lho ya, Nduk. Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Aku tetep namanya manusia lelaki tetep milih yang nomor 3. Apakah saya mata saya buta kalau milih Anda berdua? Itu lah, tetep iki. Saya gak terima nang wong loro no. Mendrem ya. Cuman Mbah camat sepuh. Ya Allah kayak Mr. Bean. Pang bedo katur paduka Kanjeng Hyang. Nyuwun duit. Nyuwun berkah kok duit kleher wah. Mangke ngersakaken lagun padha dadi dono kiyo sawonten nyambak nggih. Kanjeng Hyang. Alah. Apa kuwi? Nggih. Iki pokoknya wis dibuka nih ya tetep jaga kesehatan. Jaga jarak, pakai masker. Gun-gun dia ini yo geger. Lah ngopo Mas? Tengah resepsi anak sing semaput. Tim kesehatan kecamatan gunku bingung. Golek ambulan dicipuk, digawa nang RSUD, dites alhamdulillah tes iki negatif. Cepuleh semaput iki munggah nggo masker ra betah mambu abah BDW semaput. Ngene iki sak jam setengah ngeliti mendhet. Napa jebul mak ra betah mambu abape dhewe. Iki aku ya semes maput iki. Ya ndang to. Dasare ndek bengi bar ngombe ciyu tadi ya. Alah ya tutuke. Patrape ra ben nek. Iki dasare dina Jumat digleske. Iki Jumat to iki? Piye to jago iki? Iki dina apa? Ndek iki bar Senin kok ya Jumat. Weh, iki kudu Jumat. Iki Selasa. Lah nek ndek bengi sunah rasul aku. Iki Senin. Aku ndek bengi sunah rasul iki. Bojoku ngapusi berarti. Pak aku gantenge mau Jumat. Ya tutuke. Kok kok PD banget iki kok jake ra mutu.
Dari siji sing siji nang ndi nduk? Lagi nang wingking, Mas. Oh. Biasa wae raimu biasa wae. Nganten iki bebas tenang. Anake Mas Ali elok gaul. Oke. Iya yo, tutuke. MC arek lungguh arek koso nek. Lah kok iso lha kene lho yo cek nek kursi kok. Moh aku amar kuwi wong kuwi moh. Lah kok iso moh ki ngopo wong ayune kaya ngene. Gak mampu. Oh, gak mampu ta Mas e? Demek nyae. Ala sithik ra kelong kulit mbok yo dikekke. Kulit opo ki? Lah opo ta? Kuwi gamanku. Lah terus wis sok jual mahal ngono, jual mahal ngono. Kuwi nek suruh tak kumbah. Mbok kumbah ke apa? Kembang setaman, kudu pitung warna kembang. Waduh. Oh. Terus, bar kuwi orang nganggo banyu. Lah nganggone apa? Banyu aki. Ben saya mluntoh. Ndang lagi akhirnya jajar to Mas, aja sia-sia ngono kuwi. Ah, sapa penyanyi ayune kok. Heeh, lah terus. Kok genggek. Ya, tetuke diketambahe wis jare padune mbahe pengene lah. Ya, tetuke. Ngopo kowe? Ngesuno. Monggo tedhak pinto saged kawangsulan malih. Tedhak pinito saged kawangsulan ingkang sarta mangke kala wau sampun ditutup saking pengacaranipun. Mula saking menika kersa mangke mbok bilih sampun paripurna kersa saking tetuwangipun praja dawuh dumateng kawula mangke pawiwahan paripurna. Ya. Nyuwun gungan Pak Lurah. Pak Camat Sepuh riyen. Nyuwun dana swanten paduka. Nyono ngapunten golek duit, Mbah. Dono suwanten kok duitnya tak pasrahke Pak Lurah. Nggih, Mbah. Nggih. Para pepundhen pilih sepuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wasyukurillah wala kaula wala quwata illa billah amma ba'du nggih. Para pilih sepuh pepundhen Mbah Lurah sak pamongipun khususon malih Bapak Darsono kalih Bapak Ali Maksum nggih. Ingkang kula wau ngantenan ayu karo ganteng koyo Gadut Poco karo Pergiwo. Wah, deh. Nggih. Nek
Mas Kojek iki kaya Janaka karo iki. Nggih. Sri Kandi. Janaka niku raben. Rantik-tik ngoten, tik-tik ngoten niku. Sadering kula matur nggih menika ndongaaken rumiyin ngantenipun mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan kula nderek pesen ingkang sepindah jaga protokol kesehatan mugi-mugi kalis saka corona. Nggih. Kaping kalihipun matur nuwun. Pilihan wis rampung, milih ulil amri, milih pemimpin wis rampung nggih. Nggih. Alhamdulillah Karangasem ya 80. Kira nggih. Pak Kabe. Nggih. Sing milih muga-muga entuk ganjaran. Nggih. Soale milih pemimpin kudu salat ya nang imame. Nggih. Sing urung milih muga-muga diparingi kesadaran sampeyan milih. Nggih. Masalahe napa nggih? Milih pemimpin itu wajib nggih. Ngurus bantuan, ngurus bangunan, ngurus KTP iku nek ora nang pemimpin ora iso. Nggih, kala mula gandeng calone guru loro karo kotak kosong. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Demokrasi ya apik ning ya Mbak Yuni ya wis dadi. Kula matur nuwun atas nami Mbak Yuni. Atas nama pemerintah Kabupaten Sragen nggih. Ingkang kedhaganipun mamater masjid niku kungkat teng Bandung Mas nggih. Dalem. Nggih. Sampeyan dirapel sampeyan nangkep dhewe. Nggih nggih nggih. Pun ngerti anu gandeng Pak Darsono iki ragil nggih Pak Darsono nggih. Niki ragil nggih. Ragil wis mungkur nggih. Ya Mas, palarke mingkar mingkur akara Mas. Mingkar niki ngersakaken pun dampingi kang pundi? Niku sing ngene iki pon nggih. Niki, wah sing beling iki yo. Yo. Dipalake nggih, kelar nggih. Nggih. Nyem. Mingkar mingkuring akara. Akarna wong rasmine kita sinupa sinukarta niki dianu e diseragenke Mas. Dipun seragenke. Tetese tresno ning sing duweni aku ngono sing ngono iki. Tetese tresno wae. Nggih. Dipun seragenaken Kang Mas. Nggih, niki suwara ketemu karo Mas Erlando Mas Mono. Mas Mono repot, Pak. Nggih, nggih kahanan koyo ngene Mas Gojek nggih, Mas. Bapangan. Oh,
Sanjang kula mpun kok. Mpun. Oh alah, mpun iya. Ping 17. Rasa tresna ora mendhang. Asaya suwe. Saya sembah nuwun nyuwun pangapunten menawi kagungan Gagung Sepuh Tri Tadi Rumatan saking panitia setunggal lelagon malih mangke pawiwahan paripurna setunggal lelagon malih gandeng menika Pak Lurah nembe wonten urusan kepentingan pribadi nyuwun gungan juragane ngembat padas Bapak Marta monggo Pak nggo setunggal lelagon mangke pawiwahan paripurna
mriki mriku lewat tol caket Z ndugi. Pak Camat, niko kocek ini orang garap uang tua nang dineng dius. Betul pak. Selendro gentan ya mas. Anu pun rencangin kan ngudi. Sak-sakai orang direwangi direwani. Iki yaudah yo. Ojo foto wae so nek sewayah nek opo-opo malah tak anu keluargamu sedih ya gini. Nadian wujud temong paksi agawe lar dineng bronto halus manis tur mrak hati hakawenggon ku lelono golek isi podang hipo bunga hing hatiku nyanding piso dati bronto esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggon kumpulek ora krasa hipo bunga
seragenan mbak. Lajeng derek memuji mugi-mugi anak Mas Pinanten kalih gesangipun ayem tentrem bagas waras wilujeng selamat panjang yuswa murah rezeki amin sedaya cita-citanipun dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala sakinah mawaddah warahmah fidini wa dunia wal akhirah amin matur sembah nuwun Mbak Marta kono kaya ndekku kula kagung sinepun dhateng kromaten setunggal moga setunggal toto pocono ngunduh tempat ini kalangan puniko paripurno dawuh saking kadang panitia mbok bilih kalangan puniko pawian paripurno saking penyibun bopo darsono sakluargo ngatalakan gung panuun kanawan penyibun pulenggah kagung selabat keromatan ingang sarto mbok bilih wonton kirang pun sukuh mewah kupuh panjibun mawan tuman tunjun samudera ing pangap sambil bidan wontini jengkaripun saat mojo temanten kondiripun perlenggah kagung semula tiadat kinomatan yen cinondro penyakat dia tepung kanji candra nih kondiripun tekan sekung gundur mugia gusti sansah paring bepayung rahayu rahayu beli jeling sambil golo tumiki marga sewang-sewang ing samangki kundri pun dari suku itu lagi lokal wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ra mundur dek saka atimu masih osandaya ra ngerestuiku
tepung kanji nang dulur meja yen Gusti ngestui wong tua bisa apa genggamlah tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti mboten sang. Gorengan nanti.
bangkangan kendangi siap. Mbok ojo salin sloga. Penyanyi HP ini selagi lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya. Terus monggo monggo ibu-ibu sing rewang joget di boten napa-napa. Oh,
Sampun Bapak. Mboten kok nduk meneh niki. Sampun nggih, matur nuwun. Nggih, matur suwun. Sak lagungkas nduk ya, diaturke bar kuwi atur kurmat warga muslim salat luhur nggih. Monggo Pak Lurah mbok pilih kersa. Mboten nggih. Ya. Desti ya. Karo tak nyawang kuwi karo tak dengok-dengok sekali-kali. Lah, kene Margianti, yo Margianti. Desi ya. Hadirmu bagai mimpi ya. Kamu juga pernah hadir di mimpiku. Thank you.
terima kasih. Ini pending langgur rubiin atur kormat warga musim selat hur untuk segenap kru son maupun soting maupun dari Irlando beristirahat total atau sholat mogo. Go Mbak Jangkung yuk bargi gantian karang tanah rong lagu. Saya Pak De. Pripun Pak De? Nggih. Nggih mugi sabar ngoten nggih. Saestu. Saiki pomo adem-adem ngeten iki kepengin ajeng ngunjuk teh nggih nyuwun pangapunten nggih Pak De. Kula namung nderek dudungake mawon nggih mugi mengke Pak Deku niku ngeten enek sing ndang iso nyarirani. Nek sakniki Pak Deku nggih nyuwun iki ora nek batere iki. Ora nek batire Pak Deku kuwi. Nggih, neng yo ora apa-apa. Nek pengin susu kari meres. Jureng atiku wis ilang sesuk garek entuk tamba. Amin. Padhe nyanyi. Larane thank you.
Pantes Bandung. Okay. Niki wau pamudutane Pak De kula Parimin ning ketoke kirang lega. Niku nyuwun setunggal malih napa? Oh gubuk asmara. Oh gubuk asmara. Nggih menawi ajeng kantos nginci pilihane ngoten. Nek ora ya apik niki. Aduh. Jere niku jatah asli saka Ketan. Terus senadyan anake gembrayah yang penting cek patut jadi sawangan. Iya, iya. Hei, film. Oke, niki nyon pangapunten, niki tambah malih, niki gubuk asmara, mangke ginarap. Tayep ngeten nggih, kalih Mas Jambul, yo seragen yo gak apa-apa. Nggih, Pak De kula Parimin, Mas Par, monggo katuran jumeneng teng mriki. Monggo Pak De. Nggih. Beksa mriki Pak De, ugi-ugil teng mriki. Monggo katur. Hei, karang tengah sabar dulu. Yuk, yuk, ayo, yuk, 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 ayo. Terima kasih.
Hei. Penak nggih, Dik. Buat garang terona yang minta, yuk langsung dua lagu berturut-turut, nanti kembali ke bapak-bapak. Thank you.
kasih Mang Sul malih, bapak-bapak yang ngersakan lagun, Pak Lurah, terus siapapun yang mau nyanyi monggo, sinarengan kula seketang Irlando, sukses. Monggo, sinten malih yang ngersakan Wiramo Jawi, sambil menanti permintaan dari dulur-dulur rekan-rekan Karang Taruna.